Klindriak sosoro marutra. Wijikan makulingan makulingan mawa sindong lin lumaku di bejo yayah kemayangan di durung suwene mlaku awake dhewe weruh ana iwak gedhi di tak pangane kang engko dhisik tak pangane kang engko dhisik bayar apa ora iki pangane kan iki aku ngantek ngelih tenanan kang ngono satriya sing ganteng gedhe leng tengah alas kene kang iki aku suwe-suwe ora mangan iwak kan ora ditakonono supaya ora luput awake dhewe iki satriya sing ganteng gedhe aku tak takon sapa jenengmu mlebu tengah alas ngantek para satu kewan padha lumaku padha mlayu ana wit-wit gedhe padha tok rubuhake aku takon sapa jenengku ngrusak papan alas panggonan aku sak kancaku takon karo aku mijo sena ing tengah alas kene ana ngrupa buta loro sapa jenengku ngerti aku kang rumeksa ing alas kene sapa kang dadi jenengku aku Ditya Rukmuka sing mburi Ditya Rukmakala. Ditya Rukmuka Rukmakala. Iya bener. Aku takon kowe nang kene golek apa? Iki papan alas kene anane ya satu-satu kewan. Teko kuwi kok tantranyah-tranyah mlebu tanpa nganggo cara. Amit-amit lali banjur rusak kabeh wewangunan. Manutoh dino iki tidak jerum tukul dari pangane aku sakan jago kalau lanjut urah dino iki aku boleh banyu perlintosan malah tutup nanti banyu perlintosan weh kalau banyu perlintosan kau gulik lo ngalas orang lo ya di orang lo kan orang lo jadi ini orang lo banyu perlintosan anak ini ya banyu ini murah mutuar nyolong kok bakal tak boteng-boteng weh nek ngono ngemping lorong iki mati di siap no gumpir penyembelian keranjang wadah balon dino iki ayo dititirutu ya mati ya mati ya
Duryudha kenging katingkes ditya kekalih Rukma kala Rukmuka apralambang kang iku nuju kawiryan urip ing Madya Pada. Sangka Rukmuka nggambarake sangka panggodaning hawa nafsu wujute Mas Picis Raja Brana. Rukma kala ya wana nafsu kang kudu katingkes. Rikala wong anuju maring kawuryaning urip ngalam donya kudu pinter nutupi maring babanawa wiwaha kudu pinter bolso nuju maring tenutuping hawa nafsu ora mung banjur kepadangan krana gebyaring kadonyan kasipatan ing widasena katingkes ditya kekalih ilang jumbala angin wonten swara kang mangentra sanuju banyu permito sari tumuju ing jaladri nedya anggir sang wijayana. Aku kang rumeksa teneng Jaladri. Aku ditya kula numburnawa. Kula numburnawa yung kang rumeksa tunggu ing tengahing segara. Iya pancen aku sing dadi tetunggu anggane para iwak-iwak kene sing tuku manggon ing tengahing segara kene. Ana satriya sing rusak ing tengahing segara kene nganti iwak-iwak padha mlayu. Cetul-cetul buka bidak-bidak. Iso tuku seten. Iwak-iwak terang-terangan. Payu kabeh. Aku tak takon sapa jenengmu gawe rusak e. Banyu kepadha piyak nganti panas perbawane. Golek apa kowe tengah kene sapa jenengmu? Takon karo aku Wijasena. Wijasena. Yo pancen. Golek apa tengah jalan teng segara kene? Sing tak upadi ora ono liya banyu Permitasari. Koe ora ono banyu nang tengah segara. Kene iki banyu bajin iki to, supaya gawe mentas. Aja gawe panas sing tengah segara kene. Ini orang penempat pasti doi kiono mengku satrio bakal kena wisatku. Orang kena bacot, yo kena bacot. Boyo butuh aku kumutu lembang yang pergi tosan. Malah nek ulo orang iso butuh lagi. Tambah sih siapa tahu? Aku ketunit pon colok kawai sambur lagi.
yakso wujudipun saking ula naga yakso lembur nawa katingkes ning weja sena marmane iku sawijining panggoda gambaran saka ula taksaka yang wujudake hawa nafsu kang tansah angin drajala anggoda mring para titah-titah ngabotor kang bakalan nuju maring kawulyane momo dipumata wong menungsa dalan ikara padha urip ing madya padha padha iso ningkes lakune anggara murka laku kang kaya gambarake taksaka kang tansah anggri gundul bakal nuju kamulyane donya lan indrahane matra semana katingkes wingi jasana kataman kuku pancanaka sirna mergolayu saking wujud naga yaksa muculipun timbul cahya mangantariksa wujud dewa suci dewa ruci kita wis tekan titik wangcine wis oleh banyu perwitosari kaya mangertia to sena jatine banyu perwitosari iku dadi paugrane tuntunan sejati jer menungsa katitahake sangka banyu fal yang zuril insanu mimma khuliqa khuliqa mimma inda fiki yakhruju min baini sulbi wa tarohi ana to menungsa padha ngatekake tinitah ing madya padha ing alam donya sayektene iku sangka tirta kang manter kakandhut ning Rama lan Ibu Kama kang tinampi ning Gusti kang kawasa banjur dadi maring jeneng kita Sinawa yen mengkono aku kudu sumengkem ring Kanjeng Ibu lan Kanjeng Bapa sing kaya mengkono iki sinau mula banyu perwitosari siji mengkune kudu bekti meringkang beparing ya Rama lan Ibu wektu kang mirunggal mula banjur to sumengkemo maring wong atuwamu jisina kang kaping pindho banyu tumurun saka langit fa anzalna minal ma tumurun banyu fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum lumadine rezeki fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun rikala banyu tumurun saka madya padha saka langit tatampa ing bantala banyu tetukulan padha subur ilining tirta jalantara nyebabake tanem tuwuh kang subur banjur bisa dadi bukane para kawula mula atur panuwun maring Gusti kang kawasa sinaja kongsi padha nglarekake kewajibane. Wah. Yen kaya mengkono banyu perwitosari kudu aku iling mringkeng dumadi sangkan parane Gusti kang kawasa panembah kang sarjuga ora kena banjur nglarekake isi kaya mengkono sing pungkasan. Afara aitumul ma'al ladzi tasrabun a antum anzaltum minal muzni am nahnu munzilun law nasya'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun sino ngerti ta banyu tumurun saka ngakoso kuwi rupane banyu kang kuat banyu kang tawar ora banyu kang mengku wiso umpama ta banyu kok ngandung uyah utawa banyu kok nggawa wiso mesti bakal rusak ing bawana manungsa ora bakal urip mula panuwun mring Gusti kang awet pauripan mring foto titah-titah kepitung mring jeneng kita. Wah yen kaya mengkono
kula sampun nalik banyu permito sari kudu panuwun bugo sing diparingake mring Gusti kang kawasa sarana lemso dalem ngibadah wis nek pengin sampurna mesena mlebu ing bijiku mengku bakal weruh kaidyane bumi sak isine atus semanten wijosena nuli mlebet saking drijinipun diwarici ya wujud saking werkudara kang timbul alit nakula semana dados sampurnanipun werkudara werkudara suci. Sapa segoro mawa tejo sena do sampet sena wah sinten kalangku aku wis oleh kabupaten Banyu Permito Sari kula atur banjur sampurna lair lan batinku saengga aku dadi werkudara. Werkudara apa kuwi di werkudara maknane wargao wong rukun run papan wong kang rukuk oh sampurna werkudara nek ngono dadi seneng nyanyi sampean jilan maring sedulur werga mulai kanjeng ibu menya tak sewangke pengin ndro pasto dadi senengi mesti para senwara putra-putra lan para kawula padha suka parisuka matur semana lajeng suwan wonten ing ndro pasto yayah remen krana suka parisuka mbok emban lan cangkit sami kebuncikan wonten ing taman limbukan. Yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parah. Sitre parah. Waalaikumsalam. Iya nduk ya awake dhewe iki yo mirunggan alhamdulillah dikersake. Bapak-bapak kelompok usaha bersama. Kelompok usaha apa, Pak? Iki nggih TV Manunggal nduk. Papane padha mbudidaya panguripane diarani usaha bersama nggih gula semut. Wah. Legi yo Mak. Ayo legi. Ki mau awake dhewe diparingi pajan yo Mak Yusnana. Apa meneh cara iki mulih. Ora dremis Mak. Ya yo sepisan awake dhewe atur parem gromo iki sami lenggah ngersanipun bapa Samad. Kukap Yoko Kodok Terandes Marsidi alhamdulillah disenuh lenggani ngantek purno rumian nama ediriamat di ngaji pertama di daerah pengasih yang nganggung bayang yang itu gue ngantek rampok wah matur luwan cepak Marsidi di jauh alhamdulillah piyang ini mongko yang etengah mongko nyanyo dimak engkau diseh. Ya alhamdulillah mereka kirengan kersanipun Bapak Kades Hargo Tirto ya Hargo Wilis kabeh dong lenggahi untuk iki nyawi jining poro priagung maring poro kawulo santo saning negoro wayo yo Pak yo semuanya sendura mau tak lesan iki mau tak ngerti rano sing ngantuk Mak ono si jika sing rodo teklak-tekluk mikir-mikir rusak boy, lu kok mikir rusak. Alhamdulillah doa Pak Edi Wisosowan Riki sepisan panggung dateng Kak Ubi Tiwi Manunggal langsing maturwun lenggani ngantos iyayah dalu meniko estu meniko kanudani kenyakin mongkuk lo wawas dan nyurang lo sing tepel orang lo sing kuntil mongkuk dilok wayangnya gue wayang kok kongono yang kok jelai raja Mak ya sih penting awak edi wiki jengkling ceritane ora tonggen laku nih wayang nek pengen pesani wayang ya wijan satolo sesok tahun ngarep nangga ini wa semuanya awak edi mingkang gue genep-genep duk iki ditepungkin duk sing dolenggah alhamdulillah meniko lengkap pulau gowo sak batalion mirunggan meniko binting uki ngaos majanto meniko yosaki saisane ini alhamdulillah menikah setelah rincang-rincang di bidangnya menikah Pak Ahmad ini nyepeng nopo gamelan serong pangkon digawe kotak siji ini ku jenengi Mas Budi Cahyo Mas Cahyo ini ku pinter saking pinter ini ngantik rambut itu jadi pengorjen player ringkir piyambakipun menikah tekun Pak tindak dengan Pak Anom, tindak dengan Pak Dalang ngerekami terus mangke sepitnya dibuat pas teng Kalimantan mah dinyang barang bisa bergoce yo pinter ingin nyepeng kendang menika Mas Keri wah ini Mas Keri kendangan ini jan wah alah ngantek entek tak ini kendang bego didol sing nyepeng sarong menika Mas Seno kali Mas Jono wah ini pinter imbal wah ningnung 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 wah nyenengake lajeng ingkang Swarawati ingkang paling ireng paling wetan menika boten sinangi menika Mbak Septi wah wis pinter tenan iku napa-napa iso SE sarjana ekonomi wah terus kilenipun menika Nyi Condro malah tikus kuwi Mbak Tari menika saking Madigondo Pak nggih ingin pasti kilen menika Mbak Mami wah ini pun wihupun sampun pinter Mbak Mami ini ku SPD ini sarjana pinter ganda ini boros ini lo tesik pianto ini pun timur ini pun Mbak Putri ini ku gak main bar SMA wis payu Swarawati kagung menika Mas Mahmudi asluhu mimin berjanji Pak. Terus aslinya pun Mas Mahmudi menikah ingin berjanji. Tapi tidak jadikan bersake berjanji mutu bisa. Jadi aslinya pun gak drop sampai atur fatia.
Lajeng kula setunggal tahun kalih tiun model ngaos ngangge cara makruf Islamuddin. Dadi ngaji nganggo cara tembang-tembangan, namung kok ora pakian ora narik, gara-gara niru kono ya ora tarik. Akhiripun ngene bae sing kula tiba sinom kula suwuki, kok kanca-kanca do pinter wae ngoten lahiripun terus nyekel wayang sak cekel-cekel. Alhamdulillah. Iki sampe mangandreso ngalor kidul matur para alhamdulillah wis tekan Kalimantan. Alhamdulillah. Dadi niki pun tekan Kalimantan, Bang, gak motor mabur. Dengan ati nang motor mabur dere. Kalau mutar motor mabur kae. Wong mumpak kae obat motor mabur. Subhanallah, iki barokatan. Wis, Nduk. Nyuwun sekar sepisanan. Kangge buka miworo tuntunan sejati badhe pilih sinom napa pangkur. Pangkur napa sinom? Pripun? Sinom. Oh, sinom, nyuwun sinom Mbak Mami. Nyuwun sinom parijoto mangke didhawuhke tembang ngimpi ning nganggo cara parihan sing wis diarang kluwi. Monggo sugeng midhangaken sinom parijoto ingkang ngangge pujangga misuwur pun asma Kirangga Warsito. Ing pupuk pulang reh pulang kanggo angreh keprajan yo ngereh kang taman monggo kapurwaka tembang sinom parijoto Mbak Mami kabiyasa monggo. Akhirnya pun nyuwun berkahipun Bu Ari. Oh, Bu Ari. Kebun kula menika. Oh, Bu Ari pun Bu Ari nggih. Bapunipun sinten wonten kulon Progo. Oh, ya Allah. Pundi Bu? Bu Ari pun nika kula mboten. Oh. Nyuwun berkah pangestu. Oh, nyuwun berkah sampun tur. Bu Ari nyuwun tunggal pangestunipun nika nyuwun pangestunipun menika nggih kanca-kanca sami pun suri pangestu mugi mangke anggenipun mulat pengajian yang cara budaya berkolaborasi nada dan dakwah lebih barokah. Apa gemak? Kumpul ngaji nih waktu niku tekan jam siji blas orang lo sing ngantuk gedhe kok sing do turu. Monggo terus ya. Papan agi opo wai agi to makaryo
nong kantor tekan toting papan ngendi kudu eling ning Gustine. Kesinungan bodho ya eling ning Gustine, akeh popo mulandura ya kudu banjur sik dipinta Gustine, seneng susah kabeh kuwi pepintane Gusti ingkang paring ngono lho. Wah ya ya mak ya kudu eling mulo orang areng kudu eling sing paring. Allahumma monggo. Kapati Cipto karso memayu hari bawono sinambaran agomo insyaallah rizki halalan toibah barokatan amin Allah kemah waduh. Sing sapa wonge padha lumaku ing lakune ya kudu disangkal lumakune suku panetra mesani dedalane kok nuju maring ilmu to iku sahala wong jembar iki kok gampangake nek ya tami sufihi ilman sahala wong bakal gampangake Allah tarikon dedalan nuju swarga mulo ngaji kita perkasa ning bakal nuju kamulyane swargane binuka Allahumma. Allahumma
kepingin mengkupas semonipun supados sami emut dateng piwulang kang agung mula yang mungguaning putra-putra ngamudo tonduk akik podo kumirte podo gulik seserpan mudi sing kudu diudi ya kak utamane aja kongsi nglalekke kewajiban nyuwun sekar sing nomor loro monggo menika sawetawis mbok pilih badhe wonten napa menika pembagian dorpres monggo Pak iki sing diarep-arep Pak payunge ya sing pirang-pirang niki wonten apa niku lemari es monggo Pak pasos dipun prakitesake pembuka aku buku siloro monggo Pak berarti pun bika kangge dorpres sapa to yang ngerti awake dhewe kok oleh ya iki oleh para warga-warga jenengku monggo pun prakitesaken bapak-bapak supados mangke langkung dados kenang-kenangan wujudi monggo monggo Pak. Nggih Pak. Langsung mawon sami ta langsung mawon langsung mawon sah rasa suwe-suwe. Nggih pun niki pun meh tengah kali welas monggo. Saniki kula panjenengan kedeli Pak. Nggih. Kula tak leren rumiyin. Nggih. Niki kula ken suluk niki Pak. Nggih. Niki dipun pendhet rumiyin undian utama nggih mangke ingkang mendhet kasuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Ambu Karom. Nggih. Bopo kita pas nih jumlahnya pun kalik itu sekawan ada kan lo isi ada pitik lanang wedok ini ini cuman oh ada kan datang ini tidak mana ya saya tidak mana iya ini dibuat pendet rumien namung betul dibuat atur ke nanti sabi balipun setunggal mau nih pak yes sabi balipun undian ingkang hiburan nanti dibuat aturakan nggih dipendhet riyin jumlah sekawan nggih kagem mendo sedal kulkas kalian mesin cuci kok dilalah pas ge kula Pak jenengan tumpes napa Pak iki hadiah utama Mas hadiah utama apa pendhet saking Rojos heeh nek mase lempokan ini harus memakai ini? Mangke, lima cek ini Sabi Baripun, Pak Ustadz Sampun Paripurno Mangke ini pun babar lakon Budi mas didelik ini lo saya hitung ini mangke ini masih ngesan lo kayak nanti dulu sana ini, monggo pun lancing yang kemarin Pak Ustadz iki ono kanggu disuwun konone undian nduk awake dhewe ya muga-muga sing oleh ya mak ya sing ya prihatin sing pancen ya kanugrahan undian ki ora iso dimereni nduk arep ya nyangkut-nyangkut kaya urung karuan oleh iki ya pancen kuwi kersane Gusti Allah dilalah ya oleh malah ra menyang utawa malah wis kondur ora rezeki ya mak iya ninge muga-muga sing awake dipundhut mau sing durenggah wis nyuwun sekar sing nomor loro supaya kanggo rada gumiyahing swasana nganggo sekar ingkang model dangdut napa oh dangdut oh Mbak Septi iki nyuwun dangdut oh Mbak Septi monggo Mbak Septi badhe pinangkani dangdut derek ojo galak wong ojo galak kedus galak